Kala Bulkiya lha kuwi sak prondo Kakang Adi. Lah terus ponakane manggon ning Wanarata. Manggon ning Wanarata kan ya dadi wiyaga. Ning Wanarata dadi wiyaga kuwi sapa? Ngawur wae kowe. Ngendhek marang laku Kala Bulkiya. Sing kudune takon kuwi aku, satriya nggone ana kasatriyan. Alas kuwi papan dunungku. Sumingkir aku bakal nyebar Dukut Sewu. Piye? Aku bakal nyebar Dukut Sewu. Wah. Yen ngono kowe jenenge wong nyawu gawar ngamur. Lah wong papan dunungku. Alas Gong Iwang Liwong kuwi dununge kewan galak buron cenggila. Lah kok arep ditanduri. Mongko nak nyebar Dukut Sewu gelem ora gelem. Wit-wit sing gedhe bakale dibedhul ditegori. Lah nek wit gedhe wis ora ana. Sesuk yen tekane udan bakale banjir bandang ora urung sing kuwirangan menungso kabeh. Pinggir truk ora rampung-rampung iki dadi sulaya iki lho dadi sulaya. Gelem bacut ora entuk ngrudo paripeksa klakon dadi panganku. Jengkerem saut duwak-duwak sawurunga Raden. Sareh kula aturi kendel Gus. Macan iki arane Kala Bulkiya ampun dipejahi. Merga niki nggih duweni anak turun. Niki duweni anak turun jenenge Kala Bulkiya. Ya pancen bener aku njaluk urip. Aja dipateni Raden, kowe sapa? Kowe sapa Raden? Aku njaluk urip. Aku Sri Genduyu. Panjenengan Raden Sri Genduyu? Iya. Kaki Depol ampun dipun pejahi niki kedunungan nyawa duweni urip ora beda kaya sampeyan. Kala Bulkiya wujude macan. Niki duwe anak jenenge Kala Tukiya. Kala Bulkiya duweni anak jenenge Kala Tukiya.
Niku ya kewan ya macan cilik. Niku macan cilik. Najan macan cilik ning pun ompong pun peyot. Lah nek niki dipateni sampean padha mawon nindhes karo titaing Gusti. Nek niki dipateni niki mati ning kancane do ora trima do teka bela pati. Ora wong nek liyane do bela pati, sampean calone sabar gagal wigar li ajeng nyebar dukut sewu mboten kelakon. Mila dipun lumari. Iya, sadurunge kowe tak uripi kala Bulkiya. Aku njaluk palilahmu. Kowe aja ganggu nggonku arep nyebar dukut sewu. Aduh Raden, yen ngaten kula namung nderek mituhu ngendikanipun Raden Sri Genduyu. Nanging kula gadah panyuwunan penjaluk mopo. Sakderengipun nyebar wiji, mboten benten tiyang mertamu kedahipun ndodokori lajeng uluk salam. Kanthi cara dipun kandhani dipun damelaken namung-namung mboten ketang namung sego kluban jajan pasar ulusipun manca werni dumatesipun pala kesimpar pala kependhem kepala gemantung godhong tawa degan ijo minangka sarak sarana nggenipun badhe nyebar wiji. Pamripun yen dipun damelaken kados ngaten kula lan Wadyabala mboten badhe ganggu dhateng panjenengan Raden. Kala Bulkiya wujude kewan mawon nika duweni unggah-ungguh ngerti kalih budaya. Lah kok malah menungsane ajeng ora arek karo budayane dhewe. Lah napa mboten isen menungsa kok diemutke kalih kewan? Menungsa kok dielingke kalih satu wana. Iya, yen ngono aku rumangsa wirang kaki depol. Ndara Sri Genduyu sampun dugi titi wancinipun kalian ingkang rayi Ndara Gading Pamukir monggo kula aturi miwiti nyebar dukut sewu, Gus. Raden Gading Pamukir nuhoni aturipun kala Bulkiya sadèrèngipun nyebar dukut sewu dipun kanteni sesaji utawi wilujengan supaya manggih rahayu supaya wilujeng tanpa pambeng. Dupi wis samapta pirantining sesaji suci daya-daya dukut sewu nedyaden sebar mapan wonten Tegal wonten sawah.
ubang Hyang Aruna kadinetraning sarirapu ringkan negara saketer niki dunganing kum lirwuwu sing wini panca nggih yoganipun bapa kabeh wae Sri Umbuk Sri Jali Sri Jagung lan Sri Cantel kula wonten dawuh pangandika kula wonten dawuh pangandika kula wonten dawuh pangandika kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama pun bapa nampa wasitaning Bathara lamun to ing sakmengko iki wis tumeka titiwanci sira kabeh kudu golek dalan panitisan Sri Umbuk Sri Jagung Sri Jali Sri Cantel gelem ora gelem kudu bisa kelawan pun bapa golek dalan panitisan nanging wasita kang ndak tampa nggon pemanitis dudu mapan manggon ana ing jalma manungsa ning nggon munitis mapan ana ing tetuwuhan mapan ana ing Dukut Sewu nggih raja kaget nggih menawi kados ngaten mboten tida-tida malih anggen kula nampi dawuh pangandika Pandika Kanjeng Rama Prabu Sri Denta besok ndadak ngenteni apa ya nggir muga-muga uripmu sakwise mengko manitis mapan ana ing tetuwuhan utawa mapan ana ing Dukut Sewu dadi syarat sarana kamulyaning nusa bangsa negara kamulyaning para titah para manungsa ing Madyapada menawi kados ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih kabeh wae anakku ya nggih sakraning rat gunawekasan ingkang lara bawan ingkang sinung wadi jagat nyokang kinarya momom eka tunggal watak nyokang gumingsir belang wiyunjang lan kowe Candramawa ngangsek nggon musuman badhe nderek mitrang Gusti kula sinuwun ingkang putra para kadang Sri Sri Umbuk Sri Jali Sri Jagung Sri Cantel kok mboten ketingal ingkang putra kok mboten ketingal sinuwun sumurupa belang wiyunjang lan apa dene kowe Candramawa anakku Sri Pitu jumbo kelawan wasitaning Bathara kang ndak tampa kudu golek dalan panitisan yen ngaten kula nderek badhe sumusul ingkang putra kula badhe sumusul kang putra tak rilani ning syaraté aja ngrubeda nek kang ngrubeda anakku mesti bakal ana sengkala sing bakal sira sandhang nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit sinuwun
Candra mawa lan kebelang wiyungyang kok padha sumusul. Nggih, leres. Mas Rara nyuwun pangapunten ampun kaget. Persajan kemawon nggen kula nungka tindak panjenengan, kula badhe tumut. Kula ki badhe tumut Mas Rara. Kok kowe arep melu iki atine apa merga nggon koncat kuwi derma nuhun sasmitaning Bathara aku kudu golek dalan panitisan Wonten negari Cempo rinten dalu kula mulat dhateng panjenengan wonten telenging manah kula tuwa ras tresna kula kaliyan panjenengan mila persajan kemawon kula kepengin garwa panjenengan kula ki kepengin garwa panjenengan Mas Rara tobat lelo linali saya kadriya Drasmara marang resang kadirate Ratu-ratune wong cakra gambang kembang jaya semring kula ing Reneng sing arep tresna karo aku cacah ana loro Candra mawa lan kebelang wiyungyang leres nggih kados pundi kowe kudu pasulayan dhisik yen kowe padha pasulayan sing bisa unggul jurite sing bisa mengkoni sing bisa garwa Sri Umbuk ya ngaten badhe kula cobi kasektenipun belang wiyungyang tak jajal kasekteni Candra mawa nonong nggih purun Canda bodoh Silungke genti kalingge lirwa dhateng dawuhipun Prabu Sri Denta Ratu ing tanah Cempo